Loh, panas mendung. Panas matahari nih. Nah, keku tak hantar nih, kalau tak hantar nih Grab. Matahari nih kayak matahari nih. Kayak dihantar Bang Grab. Ora sempat ngeterne dhewe. Dadine diundang nih Bang Grab kayak wis jalan. Bang Grab jalan. Ih, matahari ini lekas jemunuk kayak. Arep tak bukane kunci tibane wis nganu. Tak lungne kon dhuwur kene kena. Ya, matahari ini kono. Matahari ini kok kono etan. Oh, puter tok jalan kono. Wis aku tak mlebu lanjut nguli. Lanjut nguli. Kembangnya urung wis tak urung tak siram oh. Ih. Arepe metu kembangin neh lho. Ih. Mau berbunga lagi iki lho. 1 2 3. Nah. Sing iki wis jatuh, tapi sayang godhongnya enggak cantik lho. Iki sepertinya kaya godhong pakis. Ih. Kaya nek wit pakis iki lho. Ini seperti daun pakis. Tapi pakis enggak enak dipangan nih. Suket. Suket iki jenenge suket rumput. Rumput. Tapi iki no cantik iki sik urung mekar ya. Arepe berbunga 3 ketoke. 3 apa 4 ya? 4. Iki cantik loh, cantik. Bungane cantik. Berbunga. Iki wis daune enggak cantik. Wis kono kalau matahari ini jemunuk kok kono ke. Mas selalu bersyukur masih bisa menikmati indahnya mentari pagi ya. Mentari paginya dari sono. Kayak panas mepe sarung. Sarungnya dijemur iki arep tak gawe mlebu melali. Tonggone ya. Iki bungaku. Bungane iki engko tak resiki arepe iki. Ih, ayo sampai nek rumpute iki lho. Rumput. Iki wis amoh bungane. Enggak cantik. Oke. Piye? Tambah cilik apa tambah? Wis enggak cantik. Tambah kuru. Iki yo arepe mati lho. Enggak cantik. Wis enggak cantik. Wis aku tak masuk dulu. Lanjut pengulian.